Petualangan Basa Jawa. Dinten menika Bu Natalina ajeng bahas terusane bab sesorah. Sesorah yaiku pidato, micara utawa nglairake gagasan, panemu sarana lesan ing sangarepe wong akeh. Nggih, critakake sesorah iku ana sing kudu ditindakake luwih dhisik. Kaping pisan yaiku maca sesorah saben paragraf kanthi permati. Nomor kalih yaiku goleki ukara pokok utawa bakuning gagasan saben paragraf. Nomor 3 yaiku ngembangake ukara pokok utawa bakuning gagasan dadi 2 utawa 3 ukara. Nanggapi isi sesorah bisa arupa kalih. Sing setunggal yaiku panyaruwe utawa kritik. Kritik menika kangge sesorah sing durung pati apik. Nomor kalih yaiku pangalembana, yaiku kagem sesorah sing wis apik. Pangalembana yaiku pujian. Nggih, gawe sesorah. Gawe sesorah ana bab-bab ingkang digatekake. Sing digatekake yaiku pisan tema. Nggih, tema menika bakuning bab sing arep dirembug. Nomor kalih niku pokok-pokok gagasan utawi cengkorongan. Nggih. Cengkorongan menika kerangka kalimat. Nomor 3 niku basa sing digunakake. Nomor sekawan yaiku urutane sesorah. Urutane sesorah yaiku ana pambuka. Pambuka menika wonten kalih perkawis. Nomor setunggal salam, nomor kalih panuwun. Nomor setunggal salam menika tuladhanipun nuwun. Saged mugi rahayu ingkang pinanggih. Nomor 3 menika saged assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor kalih niku sakliyane salam wonten atur panuwun. Nggih, atur panuwun menika tuladhanipun matur nuwun awit rawuhipun. Nomor kalih saged matur nuwun awit pinaringan wekdal. Nomor kalih isine urutane sesorah yaiku isi. Isi menika bakuning apa sing diandharake. Nomor 3 yaiku panutup. Panutup menika isine salam penutup. Saged nuwun. Nomor kalih mugi tansah pinanggih rahayu. Nomor terakhir nika saged penutupe nika salame wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab sing perlu digatekake nalika gawe sesorah. Nggih, wonten 3. Runtut, laras, lan gilig. Runtut menika isine ora mlumpat-mlumpat. Nggih. Ingkang laras menika isine cocok karo kahanan lan wong sing ngrungokake. Gilig. Gilig menika isine sesorah boten ngrembyah. Nggih. Sakmenika wonten carane gawe sesorah. Ingkang kepisan niku wonten digatekke swara. Nggih. Swarane niki kados Bu Natalina. Swarane dirungokake wong akeh iku berarti kudu seru, banter, nggih, harus keras. Nomor kalih niku pocapan atau kalau bahasa Indonesia namanya lafal. Lafalnya harus bener, ya, boten celat. Boten
ya. Saged lafale jelas. Nggih. A I U E no A I U E O niku jelas. Terus nomor 3 yaiku intonasi. Intonasi niku cendak dhuwure, terus alon cepete, terus seru lirih, saged iramane. Nggih, niku digatekake. Terakhir niku ekspresi. Nah, menawi pidatone niku ekspresine niku pidato sedih nggih, ekspresine mboten cengengesan nggih. Menawi pidatone niku seneng kelulusan ngoten niku ekspresine nggih bungah nggih. Menika gumantung saka isine sesorah. Miturut buku paket menika wonten sesorah ingkang didamel Hartini nggih. Hartini menika sesorah pripun carane mituhu marang wong tuwa. Mituhu menika artine taat nggih, manut. Nah, mituhu niku taat utawi manut. Terus menika ingkang sesorah niku isine Hartini jelaske kewajibane cah sekolah niku nggih sregep sinau nggih. Sregep sinau supaya bijine apik, supaya nilainya bagus. Terus contone niku si Hartini niku wonten ukara nuwun mugi rahayu ingkang pinanggih. Menika salam pambuka nggih, niku termasuk salam pambuka. Terus mekaten ingkang saged kula aturaken menika termasuk salam penutup nggih, menika ingkang saged kula aturaken. Terus menika ingkang sesorah wonten tema. Sinten sing ngertos tema niku napa? Nggih, dibuka malih bukune, dipadosi tema niku yaiku bakuning bab sing arep dirembug. Nggih, tema menika bakuning bab sing arep dirembug. Menika bab-bab sesorah ingkang saged ditindakake minangka mangke nek bocah-bocah dipun aturi nggih. Kakak-kakak kelas 6, bocah-bocah kelas 6 niku ajeng lulusan, ditunjuk mangke kelas gangsal niku makili sesorah ngangge basa Jawi. Menika bocah-bocah sampun saged nindakake nggih. Tetep sregep sinau, dijogo kesehatannya, jangan lupa pakai masker nggih. Tetap di rumah aja, sregep sinau supaya pinter, bijine apik, munggah kelas bapak ibu seneng nggih. Matur nuwun.